Assalamualaikum teman-temanku, kita tanggal 13 Desember 2025 gitu. Pagi-pagi jam 7:20 Moci sudah tidur di atas meja. Iki arep tak golekne teman-temane Moci sik yo. Gendut, gendut, gendut. Kowe ndek ingin tak goleki lho renek. Saiki ketemu sik yo, tak tinggal sik yo, tak golekne kancamu. Ci, madu parene. Lah, tak golek ndek iki wedi karo Moci. Sik tak golekne kon. Kalau tak goleki kucing iki goleki kucing. Lho ndi tunggale mau. Lho, iki 1 2 Bubu lagi ngemiki anake. Pira iki 1 2 Bubu. Yo. Iki temene Moci namanya Bubu. Anake mbuh jenenge sapa? Anake urung belum ada namanya. Sik ya liyane ada. Pokoknya iki ceritane pagi-pagi mengumpulkan gambar kucing ayo. Temenmu mimik lho, sampean malah dulinan ning kono ya. Ayo. Lah, malah dulinan ning kono. 3 1 teman-temanmu mimik lah sayang, sampean kok di sini nggak keluar. Sik ngantuk ya. Ngantuk malah awar iki apa iki awar bekakas alat-alat iki. Ngantuk areke. Lah kok pinter. Wah. Cetek geni, Bu. Oyen cetek geni. Oyen cetek geni. Cetek geni. Oyen. Iki lho, awakmu jan luwemu ngene lho. Tak gendong ya. Tak gendong ya. Gemoy. Banyak makan tikus. Oyen banyak makan tikus, mulane iso gemoy. Iki. Kok yo ngwesi to sampean. Iki Puput bapake ke mau anak-anak ke mau 4. Ya Allah. Wis seneng pokoknya tak kumpulne kucing. Ngono lho, Yen. Bapakku juga kuwi, Bu. Iya, Deng. Bapake Oyen juga. Kurang satu nendi ya satunya. Ngene sampean iki. Nggih. Ndi, Mbak? Oh. Engko Keri, engko Meri, enggak ke syuting. Wis pokoke tak tak kasihne bolo-bolo guys. Engko Meri ya. Sekian dulu.